siang libur dimanapun Anda berada. Guys, alhamdulillah seperti yang panjenengan lihat, kita sudah dipertemukan di konten kali ini dengan keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Semoga kita selalu diberikan kelancaran dari apapun dan juga diberikan kekuatan untuk menghadapi rintangan-rintangan setiap harinya. Ya, gitu aja. Oke, ini acaranya Mbak Jessica kalau Mbak Pal biasa nggak ngerti ya begini. Ya gini guys, kita mau menyampaikan ya Mbak. Iya, sampai sih mual Mbak Pal mual guys, aku mutek-mutek dan guys, kita mau menyampaikan rezeki sedikit kita bisa memberi orang-orang sekitar kita lah ya. Ini jadinya hampers lebaran. Jangan dilihat dari isi dan nominalnya, tapi dilihat dari keikhlasannya kita. Seperti itu. Bapak saya aku dulu ya Mas. Ini ngasih untuk ibu ini cantik nih, untuk Mama Kinar. Terima kasih Mbak Jessica. Untuk Mbak Palupi. Nah ini untuk tulisannya kakak Palupi cantik asal gibol. Ini terima kasih untuk ibu ini cantik dari Mbak Jessica. Nangis ibu. Edisian dan anak ini. Edisian, sing leres malah anaknya kan mari ibu ngonten. Aku lah yo urung guys. Aku yo urung wong apa jenenge memang kasih. Karepku ki yo arep dino iki. Nek tapi mereka duwe acara ngene iki aku yo gak mudeng, mereka yo gak kondo aku sih. Besok anu yo pengen ngene-ngene gawe konten yo ora. Iki yo apa jenenge inisiatif mereka dhewe guys. Gak apa-apa ya wis aku yo nyusul nang ibu yo. Sebenarnya kalau ini kan iya gak sih? Iya. Tapi pasti bikin konten terus. Digawe aku eleng kok. Tapi patah-patah. Iya. Aku ilang iki wong tadi mau sing budidaya. Aku sing kebusan untuk ejaan. Saiki tempe mari. Cuman kami enggak beda konten ngene iki di konten cuma kok patah-patah kok pas ngasih gedok cuma sithik-sithik. Nah, elengku ngono. Iki apa jenenge kita yo ngene guys, kenapa kok sekarang mesti asline ngenteni dendase gak mendahului. Cuman pas ngene longgar Mbak, kok dene nek sesuk iki dusun barengan busur-busur koyo wingi malah bingung kabeh. Ngono kene kan yo njuku iki juga angel ki mau butuh kendaraan, kita juga pinjem sisan nang kota di siji ngono ben gak ribet. Pokok ini iki ora nek acara koyo mendahului siapa yang paling disini ada guys. Yang penting ki podo-podo rukune, podo-podo ayeme yo ngono yo Mbak yo. Makanya aku malah diparingi karo Mbak Cek, Mbak Pang ini malah ya malah dikeki piring ngono lho maksudku ki wong tak kebutuhane kan akeh to guys. Proses untuk iki gak apa-apa, silang iki aku ae. Aku iki coba tata semua yo. Kayak dhewe kan maksudnya wis makasih banyak bentuk terima kasih iki isone mari ngene antok ning denda ning ibu. Main ngono dadine yo siti-siti. Gak tau kok kayak yo apa. Kita soalnya apa ya ora usah wes. Aku malah mbok nyelaki bendino, bendino anakku wis dikancani bendino. Jadi paling terus. Ya. Biar kamu ketemu sisan. Ikan ibu. Ampun ini ibu ya. Ampun ini itu kata-kata saya tening ya. Ya Allah meneng ngeten. Mbaknya suami. Suami Bapak Lutfi. Kurane lho ibu malah keri urung lho iya. Matur nuwun yo Nduk yo. Tambah rezekine, tambah lancar, sakabehane. Iyo Jessica, makasih banyak Mbak Pang. Dan disampaikan ini semua Mbak Rara ngomong sendiri-sendiri nih Mbak E. Terima kasih ya Mbak. Gantian Rara dulu. Terima kasih ya Mbak. Amin ya. Amin ya. Amin diberi kesuksesan ke depannya. Semoga rezekinya mengalir terus.
apik sing elek. Terima kasih ya Mbak. Yo diwarai koyo sing ngene iki kudune kowe iki ngene ben apik ngene-ngene koyo ben terus gawe untuk kedepane ngono lho guys. Makasih ya Mbak. Mbak ini terima kasih. Yo sepurane Mbak Indah, sepurane Mbak ini misal enek kata-kata saya maksudnya nyinggung awakmu ngomong mungkin kasar atau nadanya tinggi atau guyone mungkin keterlaluan ya sepurane. Ya jenenge mbak-mbak ini pengen adike iki iso meskipun itu kan berproses kan tapi kan yo cara didik apa setiap orang kan yo beda-beda ya jadi juga Kok masak nih? Karo kunci kita. Aku jelek. Bar kuwi yo. Iki sukma mantuk kan kon genten aku ilang ya yo aku kena tak cocok kawan nduk aku ubung-ubungaken ning gone ibu sanu nyatek kebengen nduk perkara kunci iki ning didadak jeplek ning kono. Ora nduk ning kono. yo wis pokoke yo apa jenenge toleransi lho yo. Yo maksudnya pokoke sepurane tenan wis ngono ae. Dianggap maksudnya ning kene iki dijipuk ilmune sing sakake kaya ngono sing elek ora usah ditiru sing apik-apik sing dijipuk. Pemene aku gawene bengok-bengok ben goreng. Nek ngono yo. Nek gak ngono kan ora ana ciri khasé to. Ciri khasé Mbak Luki ngene. Ciri khasé Mulai Mbak Palku juga koyo ndek apik nang arek sing apik. Untuk kowe sekolah sing apik Terus yes, apa jenenge mau minta maaf ini harus bar sholat Idul. iya, Yo tarik tarik lebih lebih afdol. lebih afdol ngono lah. Yes ki beribu-ribu tak ucapkan terima kasih untuk teman-temanku sahabatku sing wis koyo dulurku dhewe kok keluargaku dhewe muga sampean setiap langkah diberikan apa jenenge diberikan kemudahan Amin ya apapun Allah. yang sampean inginkan dan dijabah Gusti Allah. Amin ya Allah. Diberikan jodoh yang terbaik serta ujian sing gemati sing iso nampa sampean apa enake wis pokoke dilancarno dalam segala hal amin wis ditunggu ae guys Seperti selama maksudnya selama ini mungkin aku ya nek ngerasain ini bisa ngomong sama ini buka-buka mengharapkan diparingi rezeki sing luwih akeh bisa maringi luwih akeh kerabat liyane sing ngono kedingan kok ngerti ya ini juga sama seperti aku ya ucapan terima kasih juga sama majelis diterima dengan baik Aku juga mau banyak-banyak terima kasih untuk Enda, Ibu, adik-adik, ya Mbak Palu semua, terus anak amne ya aku terus terus ngakeh. Misalnya pokoknya sesuai kemampuan, kita nggak memaksakan juga, tapi kita memberi istilahnya kerabat-kerabat dekat aja. Guys, maaf. ya ngapurane guys nek misale menurut kalian ana sing luput apa ana sing kok iki gak dikeki kok Iya, iki iya, dikeki kok sepurane. ono Ono nduk mesti ono. ono ya sepurane akeh Komentar ngono ki mesti ono. maksudnya mending kalau gak usah sibuk nulis mencari gak usah sibuk mencari-cari di sing wis surung sekarang wis Bisa ono iya, sing sing ono sing pemirsa. sing saeneke sing gak ono berarti yo gak usah ditekokno Gak usah ditekokno. ya muga-muga sak mengarepe iso maringi sing ngurung amin Kayak perkara berkat ini ndukku ini kok ini tidak kok nek pamane ini tidak kaya tidak kan ya malah tambah akeh wis pokoke ya saanu nek kuwi sik pemirsa wis iki sik wis ngono ae guys. kita doakan untuk pemirsa juga semoga pemirsa bisa maringi semuanya yang Semuanya. berbagi juga kita Bagi bisa semuanya wis kita doakan. doakan untuk pemirsa yang terbaik Bukan berbagi untuk kita, Ya. maksudnya untuk kerabat Kerabat jenengan itu semua saling terlewatkan. untuk tetangga-tetangga Iya. panjenengan. Mbok saudara-saudara Maksudnya kita salah tangkep. Iya, Maaf, dan pokoknya pemirsa bisa berbagi-bagi dengan orang banyak gitu loh. Amin. Pokoknya diendah ini berulang pemirsa berbagi dengan semuanya seperti itu. Yes. Terus guys, jadi nanti punya aku ya apa jenenge mungkin tak kayak mana nek sing Rara ini kan nanti bapak ya Dok ya. Bapak pembaton toh ikut. Nah, kan wis hitungan RT ku guys. Terus nanti mungkin sing Sukma ya lebih Melak mana? mungkin aku ben boten maksudnya ya aku maringi Mbak Mun tapi tak maring none Mbak Mun Mbak Mun. ora ning Sukmane. Jadi maksudnya iki ben karo sing sepuhe langsung ya gitu. Iya yo Mbak Pan karo Mbak Cis yo maringine ning Mbak Kun karo ning Mbak Mun kaya ngono kuwi guys. Ya wis guys, ini nanti biar
lebih lanjut di rumah Mae ya Mbak Palupi sama Mbak Jessica juga mau ngasih sama, nggak ada yang dibeda-bedakan kayak gitu wes. Kamu sapa mau minta oh Iya sirupe ya. Oh ya ada sekalian ya. ada toh. Sing ini kesalahan yo nek sirupe. Iya kemarin kita mohon maaf kelupaan. Nek sirupe. Oh iya. Itu berapa menit Mbak Jess? Oh iya ya wes pas tadi sama Mae. Oke guys, mohon maaf sekali kemarin Mbak Bila konfirmasi ya ke aku WA, maaf deh untuk sirupnya, terus ya Allah Mbak Bila mohon maaf sangat-sangat beribu-ribu mohon maaf, aku harus menyampaikan Denda juga mengucapkan mohon maaf karena kita benar-benar hektik ya kemarin, riweh, hektik dan lain sebagainya, jadinya sangat kelupaan untuk sirupnya. Nah terus aku bilang Mbak nanti disusulkan ya insya Allah gitu. Oh iya deh nggak apa-apa, kakak tahu kalau semuanya kemarin juga capek ngomongkan karena kemarin yuk kebut-kebutan guys, jamnya wes sangat-sangat malam. Ya ini menyampaikan sekalian dari Mbak Bella Santi, ini yang paket untuk ibu ya, dan juga untuk Denda dan Mas Dimas. Ini sama sirupnya. Ini kemarin kita satu-satu ya. Iya. Tapi ada. Dengan satu ya, tersebut di Mbak Bella Santi. Next untuk apa? Teman-teman kemarin belum sirup petok guys. Untuk yang apa namanya? Yang kotaan di Kotaannya sudah. udah bareng sama yang sarung kemarin ya. Jadi nggak usah ditanyakan dah suka ambil anu gitu, nggak usah ya. Ini berarti yang belum aja. Gitu. Terima kasih banyak Mbak Bella Santi untuk panjenengan juga dimanapun sampai berada selalu dalam lindungan Allah. Dilancarkan yang rezeki, diberikan kesehatan panjang umur, apapun yang jenengan inginkan segera diijabah Allah. Amin ya Amin ya rabbal Doa alamin. terbaik untuk semuanya tanpa terkecuali. Amin ya rabbal alamin. Ini aku sama Bapak lambil karena kemarin belum ya Mbak. Ya, belum. Belum. Jadi sisanya nanti disusulkan guys. Iya. Buat cowok-cowok. Untuk yang cowok-cowok. Barakallah ya Mbak Bella Santi, sayang sudah baik banget ya sama kita semua, matur nuwun sangat. Di sana diberi kesehatan, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Alhamdulillah bertobat. Yaudah ini biar dilanjut ke rumah Mak. Oke guys. Sudah di tempatnya Mak. Alhamdulillah. Sing penting. Mah telat gak? Boten. Derek kok. Penontonnya juta iki lho. Iya, Oh, mboten. boten deh iki boten telek. Jenengan mir-kirian. Ini mungkin kula. Ibu, sehat Niki boten telek, Mama. Mboten telek, Mak. Sirup iki lho, sirup. Makanya iki mikirnya telek. Ya Allah. Niki anu dulu menyampaikan amanah dulu saking Mbak Bella Santi. Niki. Nggih, niki satu paket kalih sirup. Ibu. Ya ndak matur nuwun ya Dek, Bella Santi, muga-muga panjang umur. Amin. Seger waras, Amin. sehat paling utama sehat, Amin. dijaga segalane, dicedak no rezekine, Amin. cepat judune, cepat sekabehane. Amin, amin, Ya ya rabbal alamin. Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Satu sudah. Sudah. Mah telek. Boten. Ini Mama, ini kula. Dikasih Mama. Nangis, Mak, nangis. Nangis, Mak. Ya nangis. Oh, mak mesti diprengek ditelan. Niki boten telek, Mak. Niki jajan tenang, Mak. Ya udah aku kayak ini kepala jalur hijau. Jale iki niku kertas piyambak le, Mbak Palupi. Mama kan pun ngertos, Mama. Wah, dongake niki saking kula nggih, Mak. Kecik-kecik Niki boten telek, Mak. Amin. Cepat judulnya, cepat rezekine, terus segalane cedak rezekine, paling sehat walafiat. Amin. Orang apa-apa nggih, mlaku sak mlaku diparingi slamet. Amin. Amin. Mama aku mboten telek. Boten niki boten niki tenanan. Tenang. Wes ta, Mama. Niki tenanan. Nggon ketok langsung sira.
boten. Kopiah Segel. Mari kopiah. Minyak. Alhamdulillah. Oh, boten telek, Mak. Niki lho boten telek. Masa kayak telenan. Ya awas kayak ratilu. Ya awas Gusti. Desain-desain. Aku nanti ndok api-api ngene. Ya Allah. Ning barang roti. Ya mengken kok. Iki mungkin boten usah dikek meja, Mak. Jangan no. Ya Mama seneng, Mama. seneng deh, seneng kabeh. Mama ndek punten pati. ning Mama. Ya, lo kok tuh njaluk idol mbok. Njaluk apa? Wes ayo budal. Nah, apa ya Mak mau boten nyuwun apa-apa? Lho, njaluk mbok dhewe beneran alhamdulillah mah. Ya wis muni lho ya. Jadi paling ya burut. Diparingi boten nolak. Ajar ini ya guys. Wes endi berapa? Lah, boten usah. Ayo. Model. Budal tuku sing model iki. Model napa model madul? Yang berapa napa leh, Mak? Lambi le. Oh, baju. Lambi apa njaluk apa ya? Mak njaluk bojo iki, Mak. Njaluk Tuh. baju. Ini pedok bagus. Aduh. Bu, nyone bojo, Bu. Wis yang tiga kula nyun separuh Mbok ae, Mak. pikiranku yo bagus iki. Piye jane? Kok gak jodoh, Mak, gek-gek, Mak. Kan kita tidak tahu toh. Mak. Aminin enggak nih? Ya Lilia. Aku ki boy, tapi nek perasaanmu kok bagus ya. Mbok dekne malang mikung rono. Bu piye malah kok mekum bagus. jempalek nggih, Mak, nggih. Tenan iki, Tenan, batinku Mak. gak krek dibidui biasane. Dulu Atek perasaane kula nggih ngoten. Ape ono setuju apa ora tak nggih, tapi jenenge bocah pamane seneng do seneng tak nggih. tapi ki Kula ten peling. Oh, peleng aja. Peleng ning ngangene mae yo mung Wes pokoknya ditunggu tanggal mainnya. Pokoknya cah iki Mbak Yes karo Mbak Lupi tak tukono gelang, Mak. ibu satu. Ya Allah, muga-muga dadi pacodone. Ibu. Aku ya Jenengan apa, Mak? Dadi seksi ya. Iya, piye? Dadi seksi. Heeh. Gelang. Iya, jenengan. Kalung. Nggih. Ali-ali. Walah. Masa gelang sikil. Boten Boten, usah, Mak. Mak. Ampun, Mak. Boten usah. Ating-ating. Ya wis gelang, kalung, aja gelang. Ali-ali. Kok gelang sih yo gak apa. Ali-ali anting-anting. Ali-ali Nggih, boten sak gelang sikil. Kok salur iki khususan. Anu, Mak. Waripin motor. Tapi Arifin. tapi setengah gram. Tak kinten nek anu, Mak, sak toko Mas. Aku sket kae Pin, Mak. Pokoke yo nduk dah. Awakmu sing tak critani, yen Mbak Lupi karo Mbak Yes nikah. Syukur bahagia iki unda-undi gang saulan apa Mbak Lupi sih apa Mbak Jesse wis tak siapno gelang. Pokoke iki yo gelang Gelang yo sitok. gelang. Ini kok kene sitok sitok. Nggih. Kan loro to Bu. Nggih. Baca sitok gelang. Kene sitok. Nggih. Kene yo wis setan. Nek gelang ini ojo. Boten usah gelang sikil. Wis tak tembasno gelang cara mono nggo inget-ingetan pemirsa iki kanggone Nggih kenang-kenang. Kanggone mbokku, Mbok Yun, kanggone Mak Damis. Iki sing penting pantungane Iya. mawon. Kita ambil iki undi-undi kok Mak niki. Nek pelinge kula undi-undi. Wong pun enten undian. Aja ngono, Nduk. Ampun enten ketoke angin berembus sithik-sithik semriwir-semriwir. Gila lho kon remang-remang wis ta. Jenenge Ora kendal yo tak. jenenge bocah padha senenge ya. Ibarat iki aku wong tanggoku kono. Tanggoku, Tanggoku adoh padha senenge. Wong tuwa iki kan kadang enek sing urung patek. Kok berjalan seiringnya waktu. Ala kok gawe no Ketune jadi seneng kene. no putuse ketoke yo. Lho, ngono kok. Mak, asal nih, Mak. Nomor Oh, piye? anu Mak. Aja. Oh, Kita sik tadi ta. restui cucu pun jadi. Tapi kok Bayi jadi salusi. cara ngono yo piye carane ngono lho kok nak ngerti lah ditunggu tanggal maine Ibu ki yo. Ketoke muni mupit tapi iki ketoke yo. ya Mas ubit-ubit di belakang kamera pokoknya ya pemirsa Angel. pokoknya nek digojloki ngene iki meneng berarti ya ngono lho pemirsa ya Pancene kudu ngono kok. Bi.
Monggo duwe cerita nduk Putri. Nggih. Kabeh kisah nek ceritane iki yo Semua punya cerita. Siapa yang cerita? Ya wis ngono ae guys ya. Lanjut Bu Yuni ini ya. Ditunggu ya guys keseruannya kita hari ini. Buat Tambah temen. Ditunggu saja. Tanggal main. Pokoknya ditunggu kabar baik ya. Wes to. Pokoknya minta didoakan ya guys, minta didoakan yang terbaik aja. Makanya temen-temen Jangan udah sampai Apa wah iya piye jelas. Bener kan ngono yo, muling-muling ketok kono ngene kono, tapi atiku gak. Nggih. Ngoten iki lho Mak, cumbu-cumbu laler ketok iki marah-marah tapi di dalamnya itu gelibet di belakang kita itu tidak tahu. Dan ada yang cerita sama saya di balik semua itu tuh pernah bertemu, ngoten lho Mak. Pernah bertemu kalau jeribu Paralel dan konduktor. Oh, paralel. Paralel antara Plus minus sama. Plus minus. Cret-cret. ora isolator. Nggih isolasi tadi ini. Cret, Kantil. Ditunggu kabar baik. Nah, minta Nah, didoakan bisa. saja ya guys, Doakan, kita ya. semua. Pokoknya pandungannya untuk kita dari pemirsa doa baiknya jadi nganu nih ya guys. Pokoknya nanti bakal disampaikan jika ada kabar baik. Ya, semuanya guys ya. Cukup sekian konten kita hari ini. Ditunggu keseruan konten-konten kita hari ini guys. Pokoknya temanya ya jajan-jajan dengan perjajan-jajanan ngono guys ya. Ya wes ngono ae guys ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Mbak Ini banget ya, neng kono piye ki mah menangis men. Aku iki gak iso berapa. Dua ibu yang dua mak. Pokoknya adil ya ibu mbak mak. Guys ya. Dadah.